Jagat iki ngemu akeh cerita asmara, kulawarga lan dhuwure dampar tansah dadi ajang perjuangane manungsa. Lan ora arang kabeh sing diperjuangake bakal ngasilake penyesalan. Kula pasrahaken sedaya dampar dhateng panjenengan. Mugi-mugi kerajaan punika dados rarja Kang Mas. Kula nyuwun dhumateng panjenengan. Nanging Prabu, aku ora pantes nampa iki. Temenan, aku ora pantes. Panjenengan pimpin kerajaan punika kanthi wicaksana Kang Mas. Bunda Dewa, Nggih, Paman, wonten punapa? ayo melok aku. Ana sing arep tak omongke marang kowe. Punapa, Paman? Sadurunge Prabu Pandu Seda, Prabu Pandu maringi aku wasiat. Wasiat punapa, Paman? Prabu Pandu pengin kabeh dampar Kratana Sinapura diunehke marang aku. Nanging aku ora pantes nampa iki. Kenging punapa, Paman? Punapa wonten ingkang ganggu panjenengan? Ora Bunda Dewa, aku ndek pikiran kabeh kerajaan mriko arep tak pasrahke ning kowe. Aku percaya kowe le pantes nampa iki. Paman, Ponanku, apa sing wis kok lakoni? aku ora iso nampa iki, Paman. Aku kudu ngurbut mana iki? Tenang wae ponanku. Aku bakal bantu kowe ngrebut maneh iki. Nanging kudu nglebur dheweke 5 kuwi wae. Yo, ngono Paman. Matur nuwun, Paman. Anakku, Dewang, Inggih, Ibu. ana sing arep ibu omongke. Wonten punapa, Ibu? Coba kowe panggil sedulurmu nak kula. Terus lunga menyang kuru kanggo ndelok sedulur-sedulurmu ing kono. Inggih, Ibu. Nakula, Apa adekku? awak dhewe digoleki Ibu. Dikongkon menyang kerajaan Kuru saiki. Oke, gas. Woi, tukang kayu. Rene yo. Nggih, Gusti. Wonten punapa? Sesuk ana pesta gedhe ning kene. Aku pengen kowe nyiapke kayu sing akeh lan garing. Ben suasane dadi luwih anget lan muruk. Katon luwih apik lan nyenengke. Nggih, Gusti. Sawangan wae Duryudana. Sesuk sedulur-sedulur kuwi bakal mati kobong. Hei, Werkudara, anakku. Wonten menapa petapa? Kula namung badhe ngelingaken bilih sedaya keluarga panjenengan badhe ketempuhan bilai ingkang ageng. Bilai menapa ingkang badhe nempa keluarga kula petapa? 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 Para sederek kula, monggo dipun raosaken daran pesta punika.
Dono, piye kahanane bapakmu? Kahananipun Rama kula sae, Ibu. Terus ibumu piye? Ibu kula nembe gerah. Nanging saiki pun mantun. Ibu, kula arep ngramungke kasih. Anakku, Duryodana, Wonten napa, Ibu? kok ana bekas puing-puing kobongan iki? Apa sing kedaden? Wingi nang kene ana pesta. Terus pestane kobongan. Dadi isih ana puing-puing kobongan ning kono. Pesta Nggih, kobongan. nggih. Kok iso kedaden kaya ngono? Terus piye karo sedulur sepupumu liyane? Dheweke wis ora ana. Dheweke kobongan uga ning kono. Hah? Kok iso kedaden kaya ngono? Terus piye karo sedulur sepupumu liyane? Dheweke kobongan uga ning kono. Kok iso? Kuwi ora mungkin. Apa iki ulahmu? Loh, ngapa Ibu nuduh kuwi ulahku? Biyen ibu ngerti, nek kowe ora trimo nalika bapakmu menehi tata kerajaan iki kanggo Puntadewa. Ibu ngerti kuwi anakku. Anakku, aja kowe kecantol karo kekuatan. Kowe iso cilaka nek kowe ora iso nahan nafsumu. Ngapura aku, Ibu. Aku sejatine mung arep njupuk apa sing kudu tak tampa. Ibunda, kita badhe mangon ing pundi menika. Ibu, ugi mboten ngertos. Saiki kita golek panggonan mawon. Ayo. Ayo, ayo. Ibunda, Nggih anakku. kula badhe melu sayembara. Nggih, ngati-ati wonten dalan. Muga-muga ya Le, kowe diparingi kelancaran karo sing gawe urip. Para anak-anak, sinten ingkang saged mambet panah kanthi tepat sasaran badhe kula paringi putri ingkang ayu menika.
Ibu, kula nggawa satunggaling barang menang hasil sayembara. Nggih, Bunda. Janaka saged menangki sayembara. Dumen kanthi adil kalian sedulur-sedulurmu. Apane Bu sing didum? Salam Ibunda. Salam. Sopo kowe, Nak? Menika Drupadi Ibunda, garwa kula saking menang sayembara. Ponakanku, aku siap ke dadu sing wis atur. Tenan ta sungguh apa Pandawa mesti bakal kalah? Kena aku Isan, dadi wis tak atur. Yen Pandawa main Dewa bakal ngerti yen iku wis tak atur. Apik, aku pengen delok Puntadewa lan sedulure kalah kanthi ora duwe apa-apa. Sing penting, kowe tetep sari. Aja nganti ketara yen ngapusi. Ya wis, ayo kita wiwiti dolanan iki. Kowe lho, Pandhawa. Puntadewa, ayo kene dolanan dadu. Dolanan dadu. Iya, wong kanggo lelipur ing kraton, nanging supaya seru ana syarate. Syaratnya apa? Sopo wae sing menang oleh kabeh bondo lan lemah. Nanging yen kalah kudu nuruti aturan sing wis disepakati. Hahaha. Iki duduk biasa blas. Iki mung dolanan, ora perlu kuwatir. Menawi kanten, kula setuju. Hahaha, kalah. Hahaha. Hahaha, terus kalah. Iki wis orang genah. Iki duduk dolanan. Ana sing ora bener. Ayo lanjut, ojo mandek. Aku kalah maneh. Bondo lemah, kabeh wis ilang saka tanganmu. Kita wis ora duwe apa-apa maneh. Iki gawan-gawenan. Sementing kowe dhewe sing sarajuk main. Kita wis ora duwe apa-apa maneh. Iki gawen-gawenan. Sementing sing ngene. Yen kabeh iki wis ilang, apa isi ana sing iso dari Pantaruan? Isi ana siji sing iso dijupuk. Apa iku? Drupadi. Apa? Kowe wis kelewatan. Wis ora adil. Aturan wis disepakati. Kalah kudu nampa. Aku kalah. Hahaha, saiki kabeh wis dadi milikku. Rencana wis kasil. Kowe bakal getun. Itu rampung. Keadilan ora bakal ilang. Ih, aku iki arep dijak menyang endi? Kok ora jelas ngene? Dewi, kula namung nampi dawuh supados panjenengan rawuh wonten balai keraton. Nyuwun pangapunten Dewi, kula ugi mboten mangertos kanthi cetha punapa sebabipun. Yen ora jelas, kok iso wae aku dikongkon melu. Iki ora enak tenan. Dewi, kula sedaya namung nglampahi titah, mboten wonten niat nglarani panjenengan. Nggih Dewi, kula nyuwun panjenengan sabar rumiyin, mugi wonten penjelasan ing balai. Dawe kok ora saka wiwitan ta? Aku ora seneng cara kok ngene iki. Nyuwun pangapunten Dewi, kula sedaya ugi saged ngeterake dawuh. Ya wis, aku melu. Tapi aku
aku pengen ngerti sejatine kedadeane lho ya. Nggih Dewi, kula sedaya badhe nerek panjenengan kanthi ngatos-atos. Mugi Gusti paring pepadang sepados sedayanipun cetha. Nggih Dewi, monggo kita tindak sareng. Ayo cepet. Aku ora gelem ngenteni suwe-suwe. Lah, iku Drupadi. Mandek Duryudana, aku bakal mateni kowe lan ngombe getihmu. Duryudana mandek. Apa Romo? Kowe ora krungu supaya Pandhawa nak. Kita kabeh iso kena cilaka. Balekno kabeh bondone Pandhawa. Yen ora, keluarga kene bakal kena celaka. Putra Dewa, ayo kene main dadu pungkasan. Hah? Pungkasan? Yen kowe menang, kabeh bakal bali gawe wiwitan. Nanging yen kalah, kowe kudu ninggalake Hastinapura lan ngasingko diri ning alas. Wis ora adil. Kowe ngapusi. Aku isi gelem main. Aku main. Kalah. Kowe kudu lunga saka kene. Kene iki diusir. Iki durung rampung. Sasampunipun wektu panyamaran rampung, Pandhawa duweni hak njupuk maneh kerajaane. Nanging Duryudana ora gelem lan Puntadewa dadi nesu. Puntadewa nyuwun hake bali. Nanging Duryudana nolak Puntadewa. Hei Duryudana, balekno kerajaanku marang kakangku. Ora iso. Iki kabeh kerajaanku. Kowe kabeh ora iso njupuk. Pungkasane perang ora iso diendani. Dene Sangkuni mati ing tangane Sadewa. Duryudana mati nalika nglawan Werkudara. Keserakahan iso ngrusak jiwa manungsa. Sing serakah bakal kelangan kendali awake dhewe. Amarga keserakahan kuwi hawa nepsu sing ora kawarep.